kula sampeyan urip ten donya niki yen pengen entuk dukungan sing kuat, uripmu manfaat, uripmu barokah sak keluarga, kudu gelem nyambung karo sing jasate wis do kependem lemah nika. Sapa? Nggih wong tua kita, simbah-simbah kita, guru-guru kita, kiai-kiai kita, ulama-ulama kita. Saiki ana wong urip nang donya kok ora gelem nyambung karo wong tuane, karo guru-gurune sing jasate wis do kependem lemah kae. Kuwi bebasan uwit ora nyambung karo oyot. Kula tanglet mangwangsuli ana wit kok ora nyambung karo oyot, nasibe pripun? Urip napa mati? Teles napa garing? Lho wit kok ora gelem sambung karo oyot, kuwi mesti garing.